Waktu aku masih bersama dia, dia yang aku cinta, dia yang aku puja. Ku diberi tanda mata saja tak merah, katanya agar aku rajin. Sayang kisahku dengannya hanya sekejap saja. Dia menikah dengan kekasih barunya. Walau harus menderita, namun ku tetap berdoa. Semoga dia yang ku cinta berbahagia. Allahumma salli ala Muhammad. Salatullahi wa salam ala man uhiya al-Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhiya al-Qur'an wa ahli baiti. Ya Rasul Allah,
dunia ya mati bakal pedot amale kejaba telu kang perkarane amal jariah ikhlas atine seneng sedekah ning sapa wae kaping pindho ilmu kang manfaat terus diamalno kapan yen sempat ora pandang sugi ora pandang Allah demen karo wong taat kaping telu duwe tinggalan anak soleh sing ngerti tatanan gelem dongakno sarana iman nganti wong tuwa tekan kuburan satu tambah satu sama dengan ora wani metu mergo koron sayur asem ayam bakar lambene mesem atine nandur bawang nandur merica wis kandung sayang mung dianggep ya Allah mesakno ya Allah ya sholatullah salamullah ala toha Hitan masal ngapal nduk gegarane ya wis aku tak matur karo Natasha ben ngerti lamun arasa tak kandani carane wong bobojoan besok rasa antuk jatuh keramik dan prayitno garo sing ati-ati yo nduk aja sembarangan aja mung menang gagah den prayitna ing pamilih ira sing ati-ati nduk aja waton ganteng wae aja milih wong bagus kaping pindho milih aja mung ganteng mergane wong bagus rata-rata nglarani ati. Aku tadi baper. Piro miki?
kaping pindho sing nomor pindho ndo milik wong soki aja mung suki mergane cinta bojo karena suki ada kalimat ada uang abangku sayang enggak ada uang cemplung nomblumbang kaping telu pangkat derajat aja pangkat derajat iku bisa pangkat iso larut kening sambang sarungan kape loteng wicara kang manis manis Bandu Natasha besok dilamar karo wong lanang ana wong lanang ngomong Dek I love you Kiu kiu jenengku lok kowe aja lali marang aku iki yo Nimas ai ai kowe apa kowe rakelingan nalika susah sapa sing ngancani desemono aku tetep tresno lan tetep setia yo Nimas turung nate gawe gelo lan gawe kuciwo murung ya ndu ya murung ning saiki bareng mukti kowe kancur malang lali marang aku so terus ngajak oh temen iki padu ora turu ora bar padu terus turu ngajak padu jongono aja apa kowe pancen rakelingan jamane ndek biyen yo Nimas kowe janji bunga susah padha dilakoni siji rohum wa yaf'aluna ma yu'marun kang dukel Jangan dulu, coba dulu. Kang tukel mayas, ya. Mutu ke
seri. Lecung adek kok dari pengamihannya. Sing adek Mbak Natasha mawon duk mriki nduk. Ya mriki nduk. Nah adek Sawang li mriko. Hiu. Jemeneng mawon mriki ya. Sawang mriko nggih ngertos nggih. Ya Husain al-Balik al-Yusari binombari jalla man sawak ya qomari gotukal asiya umari ya musayyad al-balik yusari ayate Quran kapenung mewu kunjul namato sawetak rumo ayate Quran kapenung mewu kunjul namato sawetak rumo sing sewu narangake perintah sake wajib fardu lan sunah ya Rasulullah ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi'a syadi wa karadi hadfadai lagi yukal alaik ya Uhayl al-Judi wa karadi sing sewu narangan ke larangan sing sewu narangan ke janjian sing sewu nerangake larangan sing sewu nerangake janjian sewu pengancam ingkang medeni sewu cerita dongeng kape monggo sareng ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa daraji ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi'a syari wa karaji atfadaya yiyyumatal alaik ya Uhayl al-Judi wa karaji sing sewu nerangake larangan sing sewu nerangake janjian sewu pengancam ingkang medeni sewu cerita dongeng kang beni sewu anerangake tulada supaya ngerti tur manjing
dada sing sewu nerangake tulada supaya ngerti tur mancing dada kang limang atus nerangake halal lan haram dijaga teman satus inget tahlil tasbih anutur supaya pada kentor tinutur satus ing tahlil tasbih anutur supaya pada kentor tinutur ingkang sewidak nyalini ayam sing disalini tinutur taman kot tunggal li abi
maulaya salli wa sallim ta'iman abada ala habibika khairil khalqi kulihimi wal habibul ladhi turja syafa'atuhu li kulli hawli minal akhwali muqtahimi ya rabbi bil بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى كرم يا أرحم الراحمين حما رحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين والحمد لله رب lepat kula tipe ngapunten nggih Pak nggih dados sederekan nggih Pak nggih sederekan antawisipun Cilacap Mojo Kerto Kecamatan Mas kali Kecamatan Suka muga-muga barokah Allahumma katuran Pak Haji ngapunten keparengipun ingkang kepareng mimpin donga nggih pangapunten Pak Haji untuk mimpin donga sumangga katur nuwun sewu.